Ilo tulit-tulit mau piye ceriye? Piye bang? Apa? Tulit-tulit mau? Tulit-tulit iki tamu. Lah lak wis teko aku ning mburi tulit-tulit mau terus piye? Lah ya wis to tamu. Lah hubungane karo sing ireng-ireng kereng mau lho. Kae iki ora rasa dubungne. Tamu karo tulit-tulit kok. Lah nek wau ngajeng ngomongnya kok petentengan. Lah nyapa kowe ngeyel wong aku ora? Maksudnya gandengane tamu karo tulit-tulit. Maksudnya nyapa digandengane gendaan apa piye? Saya tau maksudnya ini lho, samain lu gue makdek eh, kalau, ini lho aku mesak nih karo gisi ngireng-ngireng ini lho nah. Uang kok so kasar ya kaya ngono nah, uang karo tulit-tulit ya, aku dunia tamu lagi lho, gurine ini lho, piye sambungnya apa? Pikirin apa? Gurine ini lho gurine siapa? Iki lho gurine ini lho gurine tenengan ini lho gurine uang lu gue wakeh dulu iya, tapi ceritanya ini lho lali lho, piye sawi. Lali kok diel. Ora kuwi tok. Napa? Napa meneh? Enek-enek. Ora iki lek iki kelingan iki. Aku gak ngene aku. Piye-piye, Bah? Piye-piye? Piye, Bah? Wis jenggar aku kok. Moh aku. Awakmu kok. Moh tuwek karo tuwek ra. Moh cangkemmu kamban. Ya engko diobras, titik. Lah wong kene iki jamaah ki delengen Gusti Dami. Ewon pung luar negeri. Nah kok ya enek wong Bandung. Masa kenalan kumaha pawartosna? Sahabaturna seorang baik ngono. Eh wong Bandung iki. Lah aku kebelet. Kuwi rak digekne toilet. Kok plastik kuwi. Nggih. Iya toilet saiki ngono kuwi ora plastik kok. Aku ndogrok ngene. Lah kok kok njobo didodok wong Bandung. Piye? Atos. Aku yo muni empuk aku ngono. Atos. Atos sing wis empuk. Jebul wong Bandunge nek ngomong wis kuwi atos. Karepe ki wis. Jawabe ra urung. Lah kono aku ora ngerti basa Bandung. Atos, empuk. Tak kira nek tekon wujune le mangsule ora empuk. Mencret. Ora abahe kok gampang nesu to. Anu wis tuwek. Efek tuwek niku niki teng kalih niki mulai teng dalem wau teng griya wau. Wis tukaran ngene iki terus. Lah kuwi namane karo Mas Deni caknan kok kudu nesu kabeh lho ya. Lho nggih. Wong loro iki lho. Nggih. Baksone. Lho iki baksone iki. Oh laline. Karo Gus Sistem. Anu, Mbah mangke penarak pondok rumiyin. Prasmanan. Iya bener. Aku goleki panganan sing jenenge prasmanan iki ora enak. Maksudnya ngene Mas. Iki sing genahne aku apa sampean? Baksone iku. Aku ora tepung. Aku golek iki. Sego goreng oseng-oseng kabeh. Sing panganan prasmanan. Ndak, maksudnya prasmanan tuh ambil sendiri. Kowe apa sing nyuguhi wong sing nyuguhi Gus Sidam kok. Kowe ngeyel lho. Kowe ra raimu nang gonmu tempene tengikno. Oh, alae dagelan kondang. Lah mau. Ngakune we tempe saka Malang. Lho yo. Apa penyake saka Dongjati? Durameh iki lho. Wis enek 6 dina mbok-mbok. Kuru ngono. Ngene becil ta? Wah, becil. Lah, medit kok. Pangan ki apa ki rine ki ning silit ki selilit ah. Selilit. Lah cerita parah. Nak cerita ya Allah. Ning kene tak rah iki angel selilit kuwi. Sik. Nak cerita alon-alon. Selilit. Aja kesusu-susu. Kayak malah saru kok. Slilit. Hah? Slilit. Sli. Sing mangan apa kowe? Sing mangan aku apa kowe ngekel? Lah apa mesti mangan kono apa ya dikenek-kenek. Bareng. Karo ning Mila. Hah? Monggo Mbah, dar Mbah. Heeh, baksone. Pripun jok? Jos. Baksone piye? Sambele. Waduh, enak ini. Koyok remason. Wedes. Sampeyan ya mau mau mangan aku jar mau duduke tok tak ambe ra tedas aku lah meja sing sebelah kono iya wedan lho mejane wedan mangan bakso teh hangat putih wedan anggit kacang atum jebule kapur barus kamu kan ya didelok to kuwi kan jane ning kono kan akeh kaos ben ora apik iki kaya kapur barus lah iya ya ora usah dipangan gak usah nesu gak usah didar mboten napa-napa lho kan pun mambu lho ha iya wong tau nah awak dhewe kan ora tau ana iki lho cerita iki lho iki lho diterusne sik aku ki nek ro gamelan iku du nembang iki lho nembang santi prekok mburine tok
jenengan sing nyati uteke pekok tenan. Dadi ya apal kok meng preman. Sopo? Meng gur lomba. Nek wong saene dhewe pekok. Oh, dhek iki meh dicekel karo polisi. Lah nyapa, Pak? Genduk Dino. Pancen cah wedok ndelogok iki iki gak ketemu jomok terus-terusne lho aku kok lek kok bangga lek kok bangga sampean iki ya ora lek bangga wong lawan lek kok lungguhe metotok iki ora apal ora apal bocahe bengak-bengok lungguhe metotok le jalok dilebone kodok ora oleh sing ora ngolehke sapa? Ugi ngurat ngarit lagu. Seneni pengarangi. Nah, pengarangi sapa kon rene? Lho kancaku. Cak endi? Nang kene kene ning ngisor bocah. Kon munggah. Munggah tenan. Ora usah sesekin. Sing ngarang lagu santri pekok kuwi aku kenal. Sapa? Kaji Beki. Sapa? Kae Kaji Beki kae Mbae Manuk Emprit. Sing rambuté biru ta. Mawon. Oh, sing nyanyi iki dede tibake aku rumangsa kok. Menika Gusti rawuh, minggah kok rawuh. Sampun minggah kali Pak Sarmuji nggih menika. Waduh, suwi banget ra ketok Pak Sarmuji awake dhewe. Suwi wong ora tau wayangan. Heeh, jomongi jaman ning Ujeka mbiyen. Eh, jek nyirit go nyalonke DPR RI. Alhamdulillah. Dadi to? Hah, tepuk tangan buat Pak Sarmuji. Alhamdulillah. Dadi. Amanah selalu. DPR RI iki engko bar pelantikan DPR RI. Nanggap wayang. Gak ngundang Gus Idam, gak nganggo awake dhewe. Lah terus? Lah terus. Udan jeres kuwi. Eh, lah bunyai. Udan ki ngebang menyang arep terang dhewe nyisih dhewe. Ya ora sida udan lah. Lah iya. Wong kok ora duwe pendirian nyapa to dhewe. Lah wong kudune wae udan jeres ya wis, pendiriamu ya udan jeres. Kayaknya sida oleh aku kalah karo fakta to. Ane setenakan jura udan disingkirke. Apa ora aku sing kewaringan? Kewirangan. Ayo padha cangkemmu lah. Pancen Pak Marwo ki omong-omongane angel. Aku ki mengampe ngaji. Wong ki rendeng ngecimpeng. Nggih. Endiye sing ora banjir ora. Banjir nggih. Sabilu tobah kok iso terang. Iki nek gak Gusti Dam wiritane apik ora mungkin. Aku takon. Heeh. Jaman rene kae. Nggih. Niku pripun to, Gus? Terus. Lah kok enek wong sepuh gampang Mbak Kirun. Katoke sing digawe uncalno ning genteng. Oh. Tak ucalne dres. Lah sebabe? Kleru katoke ban. Ora lho sampean kok ngrokoke katoke bareng iki ya kurang penggaian. Critane mbok sing nalar dirungokne sing pelawak kondang kok ngrokoke katoke iki kok kurang penggaian kok Guse diaturi panjenengan dawuh. Karo karo ngene karo omong-omong Guse karo ngenteni dawuh Guse. Diaturi mik. Heeh. Jane Guse nek lenggah ning kono kurang prayoga jane ning kene. Ayo ben ben sak penake sak mersikane. Sak kersane. Bingung kula ngomong napa kula. Ampun omong jenengan. Tangane iki lho, Pakde. Pakde aja nantang. Nyapa to? Iki sing kagungan damel. Kok dicek? Masalahe urusane dawa. Lha opo? Anak saya melu ngejek njur lucu, sandang panganku sempit kecira. Wen. Anu kuwatir. Monggo sedaya jamaah, lho. Sareng-sareng kula ajak maos tahlil dzikir. Lho. Dipun peruntukan marwoto. Lah kok ekstrim. Lah kok sape? Lah wong ngene anu kan dzikirke ape iki? Ape iku? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya wis. Mbak Marwoto niku usiane pinten? Wah, mbok ditekokke. 70 kali. Gus. Lah nek Mbak Kirun, Mbak Kirun. Wah, niki nembe njeng ben. Lah iya. Ben piye? Matamu. Dia kolek wis mati lho we jong. Sik ngene lho sik. Kok malah sik wis. Kok malah basa Jepang iki piye to? Kok iso niki nyantai kaya kudu nyantai sik nyantai. Nggih, nyantai. Rumangsamu kowe nantang aku iki dumeh kene daerahmu ngono. Iya wis sabar. Ijene ning kene aku diparingi aji lembu sikilan karo Gusti. Ngantem aku kurang sekilan. Cilakane siji. Apa? Arep kumpul bojoku ya kurang sekilan. Gak kena-kena. Monggo lenggah. Monggo iki. Kata lenggah riyen. Napa 72 Gus? Inggih nika. 72 Mbah Kirun 60.
62. Berarti sebut Pak Di Marwoto. Kacek 10. Nggih. Terus sini sirine benjing dhisik sapa? Nun. Kula mboten kesesa, Gus, nek ajeng riyen kadenge mawon. Ora. Maksud iki dhisik ning ditek ana mulihe iku lho, mulih kok. Benjing menika ngejak dhisik karepe Gus Idam ki wong jenenge wong urip ki ning ndi parane? Iya. Sono aku mati, kowe mesti gak ngelayat. Kok ya iya ta wong dulur lho. Ora mergo kowe mati dhisik. Ki wong tua-tua ki ngomongke babakan pati. Aku gak melok-melok. Aku guyon nek kualan. Aja melok-melok ae, Dik. Aja melok-melok bahaya. Melok-melok apa? Aku mati dhisik to. Lah ora apa-apa piye to? Lah engko njur disumet meneh karo anakku urip meneh. Urip meneh. Padiakne lilin. Ya ben ku ya ngaton jebles oleh omong. Monggo pinangkrong rumiyin Pak Di Marwoto. Pripun? Pinangkrong. Wah anyar iki basane. Nah, arep tak lungguhno ngoyong-ngoyong ya nongkrong kok panggan. Terus. Bagus. Napa niki acarane? Lah niki pokok sahur manuk mawon, sahur manuk kali ya. Niki kanca-kanca utawa pepunden kula Abah Kirun, Pak Marwoto. Karena adik-adik komedian ini taklet ya, mulai dari Pak Di Marwoto. Nah, dengan adanya Sabilu Toba, rutinan pengajian yang merangkul berbagai macam kalangan. Kalangan ini bahkan termasuk kiri saya ini Mas Tony ini Nasrani, ST cabang Nasrani. Oh, Pak Tony yang itu. Ini Pak Tony Andreas. Ini yang berangkatkan umroh tato tadi. Wah, luar yang biasa. Awal saya itu. Terus ada teman-teman singgarangan kecak cilik. Dan ini pripun menurutnya Pak Di Marwoto komentarnya tentang Sabilu Toba apa? Kowe dikenal ke sebelah Gus Idam ke Pak ke Tony pedot asuh. Eh duduk Tony, kuwi Sony. Eh Sony, kuwi Sony. Duduk Tony, duduk kuwi. Kayak ora pedot nek iki. Jer iki lek lek Guse duka aku lho sing kene. Apa kira? Jadi kalangane Pak De mulai dari kalangan non muslim, kalangan garangan sampai bahkan yang berilmu yang pejabat kayak Pak Sarmuji ini DPR RI. Nah, pengusaha juga ada yang kalangan biasa banyak kayak saya biasa pol. Dan menurut panjenengan Pak Di Marwoto pripun? Mengke urut, urut aja udur-uduran, liyane meneng jangkeme meneng sik. Nah. Cangkemmu kuwi lho meneng. Lho mboten Pak Di Marwoto sik. Sik, ngene-ngene. Sik. Aku tak ngene, wis ayo maju. Bahaya, Abah Kirun anarki. Heeh, digangi. Abah Kirun. Lho nek kula pedhok niki ndek. Dek, lungguh kene lho. Culno sik. Nanti ae nanti kuwi. Ajeng ta pundi? Dirose nyapa rai tak sepatonane sik jenengan kok ekstrim lho nyantai ya nyantai. tenang cobi jeneng matur mon nah. Lha kuwi sepatune anakku nek ketarane ra marem sesuk dienekne pencadur nah. Atlete Pak Di Marwoto karo Mbah Kirun ayo sip niku no. Sip opo paling ya turu ayo ya nyiapi ambulan tenan kok ya sinten mbok pencadur nek kalih abahe apa iki lho USB USB VCD nyampur aja cesan UFC kuwi engko cah nom nek wong tuwa USB iya iya kuwi kabel data iki ces mawon USB iki gak sindene masuk kron ke sapa kowe koyo kasi duduk eh napa anune komentare Pak Di Marwoto komentare panjenengan dereng waune dereng cekak sowan ten Riki Gus ning kula ningali napa YouTube e kan asline. Nggih, siap. Antos garwane jenderal wonten mriki kula ningali. Oh nggih. Terus si penyanyi putri sing sakniki nembe viral niku. Sinten sapa? Asmara hancur. Wo Happy Asmara. Nah, Happy Salma niku. Happy Asmara. Mbak Yun iki Salma mriki. Wong ngono ya engkel. Aku ya ngawur. Jadi melu remen mergo nek menggaeng kula pengalaman hidup orang yang dicari adalah ketenangan, ketentraman. Siap. Wong nek tenang, tentram itu insyaallah padha rezeki yo lancar. Amin. Niku sing kula raoske golomben nggih Mae Saimah mriki nika kula nggih ningali dadi niki sakniki entene mik ketenangan, ketentraman sing digoleki. Puluhan dia bondo akeh iso nggo nambak bengawan berantas. Oh iya. Nek awake lara ajeng napa? Ora doyan mangan areng apa? Nah iki kelingan aku. Aku kelingan aku gering sowan Gus Idam, aku tambah ono Gus, aku wis ngono, wis gregeten aku. Anak buahmu kok perintah. Lho, njaluk tulung kok perintah iki piye to?
tembunge njaluk tuling konotasine ora ngono kuwi. Tambane ana Gus. Lah iki tak teki crita ngono. Lah iya omong ora di sopan. Ah. Ngengkelan Gus. Kalau menurut Pak Dimarwoto intinya sebagai tempat ketenangan lah. Nggih, Gus. Tenangne ati, nerangne pikir. Dadi napa-napa nyambut gawe iso pikirane ning. Penak. Ning fokus. Dadi paling mboten niku nomor siji tentrem, terus tenang, ayem. Ayem. Nomor siji niku nek pun ayem kalih tentrem, pikirane padhang mergo entuk sesora. Niku napa-napa insyaallah lancar, Gus. Lancar. Ajeng di bojo melih ya lancar. Lah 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 lah. Iki konsepe piye lho iki? Kebablasan iki ta. Lho nek derek di bojo rambut napa-napa to, Gus? Oh nggih nek derek. Nek jomblo. Oh nek jomblo. Lah nek bangsa rasakan manusa ngenten iki wis ora duwe kamus ngoten niku. Gromoan, heeh. Wah, gromoan niku napa? Duka wis ngono kuwi. Sejenis rasak. Ah, rasakan ngoten niku. Ya wis, niku nek Abah Kirun pripun, Bah? Masalahe niku. Eh, tenang, Bah, tenang, Bah. Pisan, Cil. Yuk, Cak, pisan, Cak. Masalah bahaya. Satu. Iki Abah kok anarkis terus kan. Iku malam mlebu liputan niku, Bah. Sing kuat. Masih kuat? Nggih. Tambah no papat kaya ngene tak untale saiki. Oke. Iku sumbare, Bah. Sumbare, Pak Di. Pripun? Pripun nek menurute panjenengan, Bah, mestine kudune beda. Kene karo Pak Di Marworto. Pripun nek jenengan, Bah? Nek kula nggih niki Islam. Nggih. Islam niku nggih ngeten iki. Oh. Perkat pasduluran, perkat kasih sayang. Di situ ada Islam, di situ ada Muslim, di situ ada kedamaian, kesatuan dan persatuan. Tepuk tangan, luar biasa. Sak menten katai beda-beda dadi sitok. Gini ke Indonesia. Bhinneka Tunggal Ika. Ah, niki luar biasa nih. Alhamdulillah. Niku enten kaji Tony, kaji Tony. Mas Tony. Mas Tony Kristen. Niki Mas Tony. Dereng karuan. Siapa? Sing blangkon abang niku kok sampean iki lho kok nah sampean kuwi diding aku opo kurung karuan aku yo dereng karan terus mriki Gus lho kirangan abahe niki lha mbok aku yo lali yo lah lali nek dicrito kok mesti lali dirungokne tenanan niki penyakit tuwa niku ada sair ngeten iki napa-napa lalen heeh ada sair ajimer kok ada sair dadi Indonesia pol ya Indonesia pol nek Cak Percil piye nek kula niku sing kula pikir namung setunggal piye Cak. Wonten kali deh kali. Loro. Sing kula pikirne niku UMKM yang ada di sini. Masyaallah. Bendino pas satu minggu dua kali dengan acara semanten ngene iki parkir kebak atus ngoten niku. Lagi ngoten to? Nggih. Bakul notok mulai mriko sampai notok duk. Sing nomor kali kula tanglet. Menika sing mriki lak sing ibu-ibu kok mesti donggo mangan ya Gus. Kok ana sing gowo mangan dhewe ngoten kok. Wo, nganu sangu bekal iki to. Nggih, sangu bekal niku pripun ngoten iki? Gak paham kula. Niku bekal piambak saking dalem napa saking griya napa pripun napa saking dari rumah. Kuwi persiapan, Cil, persiapan. Lah kuwi nggo bekal ora? Op, mboten. Lah kuwi mrene jagakne kancamu. Mboten, mas teng ngeten lho, kula tangkep niku lak ibu-ibu edho mangan, mari ngono digone status. Mulai dugi sekitar jam 3 nggih. Iku lek guseng marani pasukan story. Wo, alah niku lho sing kula boten ngertos niku nggih nggih nggih. Ning leres piye? Percil niku nek UMKM berjalan nggih perputaran. Perputaran ekonomi. Ekonomi. Jane kula nggih badhe usaha, Gus. Napa niku? Menungso sitok niku. Heeh. Lah kula bakul sawak niku rak wong Yogya. Heeh. Lah kula rak ya wong Jawa Timur akeh klopo. Kulo gawe keset iku king sepet. Lah kok dhek bakul salak king mriko salak pondo. Tawa akhire ra sida bakul. Lah kok iso tawane piye? Aku no tawa salak-salak aku ya nawani dagang aku sepet-sepet wis ora metu. Liyun Mas piye kowe? Boh, gene opo? Lah, konsepe piye lho iki, Kang? Konsepe piye, Kang? Ini konsepnya piye lho Kang? Ini sopo Cil, aku ora tanggung jawab lho Cil. Aku ora tanggung jawab, kita mlebu daftar lho Cil. Aku dawe Gus Ikam nih, minggu rapat dulu. Sekarang kula sing Pak Marwoto. Sing status mau niki. Iki seni ya melok ngemi. Ini konsepnya piye? Nak sing ngajeng pun kursi. Lagi kok enek wong wedok kok ngawi ayu. Assalamualaikum Ning Nila. Lho. Eh, mosok Ning Nila kaya ngono. Gak saya maca isopo. Eh masuk ini konsepnya bi. Wilujeng dalu.
Mak Cangi. Nah iki lho disalahne Pak De Marwoto lho lek kowe milu jeng dalu ngono. Maju. Sugeng dalu, sugeng. Kene rene rene maju rene. Kene iki lanang ngomongane Mas. Nek kene sugeng dalu Mak Cangi. Oh, separo. Separo maju rene. Niki kalian anak kula. Kowe nyang apa nggo banci hijrah. Ini lho sabilo tadi luar biasa. Sing macai kowe iki lho. Enek-enek. Kula kok dilone kaya stres sapa nyok-nyok. Iki sapa? Ayo semi. Nggon kuwi nek jenenge semi ngene iki. Awakmu duwe kelingan. Apa? Kaya Mbak Nurhana. Bojone Joko Edan. Iki nyanyi nonong ngene ta? Heeh. Mbak Nurhana persis. Walah Gusti. Nyun sewu niki anu Macangi. Iki ora Nurhana, iki Nurhansip lek iki. Iki kula dugi mriki badhe nyuwun pertanggungjawaban. Lah kok tanggung jawab? Anak kula niki meteng. Niki kalih sinten niku mboten ngertos, Mbah. Lah niki kula ning mriki badhe nyuwun pertanggungjawaban. Kowe wingi terakhir dolan karo sapa to, Nduk? Pak De Marwoto. Eh! Dolan ning ndi? Terus aja mbuka wadi ki nek mlebu YouTube, aku bali ke Proparko ten mbok demo. Lah jenengan dingi ngusek-ngusek kula nika. Lah liyane gak enak. Lah mosok pisane dadi. Gak duka. Kula dolan teng Lawang Abang. Red Doors. Loh, ala kok ya dijawake to. Lawang Abang niku. Kula duyek-uyek. Lah, dadi sing macai kowe iki lho sapa? Sing macai dapurmu lho sapa? Pancene Deni Kristiani iki. Malah bojone percil kok ya. Ambine sapa iki? Kowe iki lho penyanyi ambyar kondang lek iso macak kaya ngono. Nanan. Wong gendeng ape ora iso ngawiti lho raimu. Kula jane isin, Pak. Ora lho, iki anake wis lahir kok rung. Anake wis lahir kok. Pon. Kowe iki ape dadi bapak? Mas Deni. Nggih. Putrane wis lahir kurung? Sampun alhamdulillah. Lanang kok wedok? Setri. Nah. Allahumma amin muga-muga ora nurun bapake kaya amin amin jaban bayi kaya wong kowe iki lho sing senengi cah nom-nom. Oh, lha terus macak kaya ngono kuwi lho. Eh, bene dhek golek ceperan. Ceperan kaya nek kaya ngono dinut wong akeh lho gumun. Dhewe macak apa ngono lho ya. Intine dhek wau tumut bapak kali ibu niki lajeng mon. Bapak kali ibu piye to? Lah niki bapak, iki ibu. Dadi kula. Iya. Dadi kula. Ya Allah. Yo wis to. Awakmu masya dinyek kaya apa ora usah dadi atimu ya. Mesakne. Sesuk tak bukakne ning gone poluan. Iya. Kulo tak golekno kamar dhewe awakmu ya. Kowe nyapa kok golek poluan ya. Mesakne DC musik ketek ape buyar ketek ape dadi dagel. Ora. Lah iki pripun Pak De Marwoto? Jenengan tuwa kok nggih rasa to. Ya tuwa ki umure. Nek karepe wah sinali se. Aku isin. Kowe jare wingi mulih sambat karo mbokmu. Jare pas anu digarap anu Pak De Marwoto jare nyantol apa jare mom? Nggih teng mriki. Kowe jare nyantol untu ya. Jenenge wis tuwa gak main. Ora setelan iki. Ya asline lumawur jamaah isor sing ngono wis dadi. Walah dikruyuk temen-temen kok ya. Niki kula enten sangono mboten mengki. Nggih, iso yo. Iki an ning dalme Gus Idam. Nggih. Awakmu sesuk tak pondokni. Iki lek lanang kan dene Caknan. Lek wedok ngene jenenge sapa? Deni Kristiani. Heh. Iki lek lanang Deni Caknan, wedok ya Deni Cuknin ya ketek. Kami kula Dini Cinin. Kok rumangsaku wong kok iso gendeng kaya ngene piye tenan. Niki angsal anu nembang anu. Oh Cangi. boleh wong iki penyonyo kok. Sabar Nduk, sabar. Iki opo iki? Tasih latihan lho judi. Panjenengan biasane diringi bakul jamu Mas ya kaya ngono. Jane sing rada tentrem diringi polisi kuwi lho Mas. Halo Bapak-bapak Ibu-ibu. Iya iya. Ben kenal. Nah. Duwe kanca sitoke gendeng. Iki ketoke arep nyaingi Hengki kok ya. Iki anake penerus. Nembang apa? Ndang nembang tak keprok. Ya nembang ya sak anane iso to Mas anakku kok iso. Ya mboke kondang tembang apa-apa ya Nduk ya. Nggih, piye laguku sing lagu kelo Nduk? Sing go aku gak khusus go Cinderella pun tiba dengan kereta kencang. Ya kelo. Lagune Raji kae penak pancen. Raja.
Raji ndasmu. Ngene iki anak bojone kok kalu mangan koyone to. Raji bakul koi goblok, tuku rante. Lah yo bojone Raji. Eh Raji bakul. Lembang, Nduk. Konsere Deni Caknan pun. Alah wis mau wis. Wis mulai kula ngomong. Caknan gendeng saiki wisan. Wong wis. Wong wis pedhot. Wong wis sampe dicelone Purnomo. Aku ki mau ngwano to, Cil. Aku wis dandani apa wis mau ngwano to. Lha kaya manut-manut percil padha karo manut wong edian. Ngapunten lho Gus Idam nggih. Kentir kula dina iki. Ayo sadar ora sabilu tobah ora apa-apa tepuk tangan buat Mas Deni kaya nanti ngomong nek kula kentir kula gak popo yo tinggal latihanku nek tuwek kowe ngono iya kok tuwek kentir Bang nemen ngene ngene jane ben rada munggah ngene ngene ben padang padang latihan munggah ngene lho yo jan bukan sange aku isin yo aku yo isin karo anduse kayak budhe semi lumayan aku. Wes meneh kene wayah bengi aja mau sepatu putih, rokmu ireng sepatu putih, nek peteng mlaku kaya terwae loyak-oyakan. Niki jenenge genset. Genset milenial. Piro apa? Milenial. Mangane mondoke teng Sabilu Toba. Oh lho kene iki komplit. Sepatu niki nek apa iki? Yo alah, naiki no. Yo sik ndo sinten iki. Iki bener lagune anu ki mau. Nembane apa? Anu cindir. Anjing. Alas iki mau. Apa? Cinderella. Nadane apa? Nadane apa? Nadane apa? Muga-muga beti gak ndelok. Amit beta. Betadin. Iki aku mek nyanyi. Nyanyi. Nyanyi apa? Iki lho Cinderella. Iku yo selawase jeneng papan ngono kuwi. Lho, ben-ben iso bebas apa. Iki lho nggih miki anu mboke. Nah. Ayo itu guyune yo wis. Duh stres aku kanca kesitai. Mulane dibuang karo Joko Edan iki dadi.